Hari ini cukup dadi wong selamat kowe bejak. Tekulang. Ngendikane Allahu yarham al-mahfulah Mbake Khudori Tegal Rejo Magelang. Zaman akhir ora usah neko-neko. Tanggane arep sugih umahe tingkat 12 yang ngono. Arep tuku truk nganti Alphard ya ora apa-apa. Sing terpenting kita cukup dadi wong selamat kowe bejak. Anak ora kudu dipaksa ranking siji. Asal gelem ngaji wis beja banget, Bu. Jan temenan zaman akhir kayak gini. Orang nang desa nang kota siki bocah niku jan maaf ya. Gara-gara setan gepeng, Bu. Entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabbatan wa zid man syarafahu wa atamahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarahu tashrifan wa ta'diman wa takriman wa birran amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah, wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Shadiq selaku pengasuh mushola Rodotul Jannah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muhsin ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ishaq Khairin, wabil akhos dumateng Bapak Kyai Masyhuri ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Wahid, Bapak Kyai Maimun, wabil akhos dumateng Bapak Kyai Muallim, wabil akhos dumateng Bapak Kyai Abdul Muin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah Ciparu Kunci ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rosna tim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kang dahat kinurmatan. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan Kecamatan Sidareja, wabil akhos dumateng Bapak Nugroho Slamet Budi Santosa selaku camat Kecamatan Sidareja yang alhamdulillah berkenan hadir ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula muliakan, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos dumateng Bapak Kapten Infanteri Agus Sudarso selaku dan Ramil dari Koramil Kecamatan Sidareja beserta anggota yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada Bapak Ibtu Masruhin selaku Wakapolsek dari sektor Kecamatan Sidareja beserta anggota ingkang kawula hormati. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah desa Kunci. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Satrio Wibowo selaku Kepala Desa Kunci beserta Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkah pangkat ugi ndadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma.
Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara dan seluruh keluarga besar Dusun Ciparu. Saya minta tepuk tangan dulu dong. Kangge Dusun Ciparu, semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan panitia dan warga Dusun Ciparu ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, yuswa hingga manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah. Amin Allahumma. Mboten supaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama ranting kunci pimpinan muslimat ingkang kula hormati, pimpinan fatayat ingkang kula banggaaken, wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa Gada Fatayat, Ibnu PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing Tlatah Ciparu, wabil akhos dumateng Jamiah Maulid Simtu Duror ingkang kula banggaaken. Mboten supe dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami lungguhan masih berdiri ngadeg ora keduman panggonan, duduk lemprakan kipas-kipasan, walaupun ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyepela teraklet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mengko pengajane tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Ora diambung mumpuni, diambung garwane Pak Lurah. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada satu ungkapan bahwa dinuna dinul a'jais. Agama kita niki agama sederhana, tapi urusan karo Allah Subhanahu wa taala niku istimewa. Bukti nyata dukuh warga Grumbul Ciparu. Kon pengajian ya mangkat, kon senam ya semangat. Kon lomba-lomba ya nderek, dangdutan ya nonton. Tapi sembayange ora ketinggalan, pengajian muslimatan semangat niki disebut dinuna dinul a'jais. Agama kita niki agama sederhana, tapi urusan kali Allah Subhanahu wa taala niku istimewa. Matur nuwun, alhamdulillah siji loro telu papat mpun nonton tenang mawon. Niki diparingi cengkir barang. Kenapa mumpuni diparingi cengkir, jere ben kenceng gone jungkir. Atur mbah nuwun, niki tanda saking makmure warga Ciparu, mudah-mudahan makmur donya akhirate. Amin Allahumma. Mulai lomba tarik tambang sampai panjat pinang, lomba mangan kerupuk sampai perang bantal kapuk, lomba balap sarung nganti lomba balap karung, lomba nggawa kelereng sampai hadiahnya nggak kaleng-kaleng. Kita masyarakat dengan cara iuran bersama, tapi kadang ngonten pejabat menikmati kemerdekaan pakai iuran anggaran negara. Beda kelas. Nah, bukti nyata pengajian hari ini atas lantaran iman dan takwa dumateng Allah ingkang Maha Kuasa, menyambut peringatan Maulid Rasul dan 80 tahun Indonesia merdeka. Ana sing urun duit, ana sing urun tenaga, ana sing urun pikir, ana sing urun donga, masang layur, masang bendera, masang panggung, gawe tenda, nunggu mumpuni dinteni mandan lama, nyembelih ayam goreng tempe betempene amba-amba, nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokna. Kita takoni nggih danane kabeh entek pira. Kon urunan ya manut, kon melu ngaji ya manut, kon sembayang ya ora ketinggalan. Betul? Agama kita niki agama sederhana,
Tapi urusan ibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Maka bersyukurlah kita hari ini 80 tahun Indonesia merdeka. Karena mien zaman bakakung cilik zamane sifat ceklik. Gili dalane sifat cebrik, gurungan lampu listrik. Wong diane sentir cilik terik-terik. Hiburane namung suara jangkrik karo kicik. Mangane ares gedang butin gaplek angger kereseretan mendelik-mendelik. Bajune karung goni tanpa benik. Awake gatel kena penyakit gudik. Betul? Laras. Tapi hari ini kita wis merdeka, dalane alus, pinggir dalan witpring bewoe plastik. Witpring woe. Sampai saking makmure, harga pajak naik, harga sembako naik, gaji DPR naik, asam lambung, tensi, sing melurut muka toke bapake. Ya tetap alhamdulillah. Soalnya kita kudu gede syukure. Kenapa kon kudu gede syukure? Malam yashkur qalil, lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat cilik, mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Diamini. Ngisor pelem urung amin. Terlambat. Nune ngaji kayak piknik tamasya nggih Bu nggih. Nang ngisor gedangan, gawa klasa dewek, ora diundang ngaji ya mangkat dewek, ora keduman panggonan yang jagong dewek, kepanasan ya kipas-kipas dewek, ora keduman senek ya jajan dewek, sing kok ngantuk ya ndelosor dewek, sing atine dengki ya ditanggung. Pinter-pinter jenengan. Malam yashkur qalil, lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat cilik, mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Allahumma. Contoh kecil, biyen Pak Camat Sidareja Pak Nugroho, kula kepanggih pertama dereng dados camat. Tesi dados sekcam, sekretaris camat. Mulane antuke paring pirsa wau mandan meleset sedidik. Kula niki sanes anggota Paskibra. Cilik ireng merongos kon dadi Paskibra. Jenengan ya ora pantes dadi Paskibra, pas matun, pas nderes, pas ndaut kuwi nembe pas pancen. Nah termasuk kula niki mboten pas nek dadi Paskibra. Cilik ireng brentelen maning. Kula niki setiap tanggal malam 17 Agustus kalau mboten 17 Agustus pagi bertugas untuk derek mengukuhkan Paskibra dengan cara saya membaca puisi perjuangan ketika Paskibra saweg dikukuhkan. Supaya apa? Timbul rasa dan jiwa nasionalisme tenggene masing-masing pemuda generasi penerus bangsa, khususnya lare-lare Paskibra. Dan itu sudah berlangsung kawit kulo aliyah Pak Camat Nugroho wonten Man Cilacap, tapi kulo man 3 Cilacap man Kroya. Tapi Pak Nugroho datang nembe beberapa tahun kapengker. Pas wekdal niku camatipun tesi Pak Uong Suparno dulu tenggene Camat Kroya. Kula ditunjuk oleh Pak Camat Uong Suparno untuk selalu tenggene kegiatan 17 Agustusan mengukuhkan lare-lare Paskibra. Karena kula alhamdulillah diberkahi oleh Gusti Allah saged sering derek lomba. Lomba baca puisi, lomba geguritan, lomba mocopat, lomba PBB, lomba gerak jalan, lomba upacara, lomba sinopsis, lomba novel. Setiap kegiatan lomba kula nderek. 17 Agustusan mangan kerupuk, balap karung, gawa tampah mesti juara siji alhamdulillah. Sampai jenengan meriksani kula teng Indosiar 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi dan flashback nostalgia, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani.
Sekali-kali pamer karo wong Cilacap. Soale nyong siki sudu wong Cilacap Bu ngapurane banget. Kula pun diboyong maring Temanggung. Segagah-gagahe mumpuni angger lagi ceramah nang panggung nyong tetep wong wadon ki nyong wadon ki. Jenenge tukang ceramah kok estri ya tetep kepingin golek swarga lantaran berkah ridho suami dengan cara kula pun boyong teng Temanggung sehingga plat mobil kula pun boten RAA aja ditambahi ning senajan ngaten alhamdulillah kula cinta dengan bahasa ngapak karena ngapak adalah bahasa kawi. Bahasa kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Tepuk tangan disit kanggo wong Cilacap. Dados jenengan wong Cilacap walaupun dadi wong Ciparu nggone urip nang Celekobekan kaya iki. Yang maring Ciparu dadak lewat duku sawah kaya kana iki sing dalane bosok. Tapi kan Cipari, kudu Sidareja, lewat Cipari, lewat duku sawah. Apa kebre-kebre? Ngendi sing bosok? Jenengan ya ketika ana fasilitas yang dereng terbangun, boleh kritis tapi yang logis. Napa niku kritis logis? Anda boleh matur ngendikan karo Pak Lurah. Lurahe, ki dalane bosok kan nang apa, Lur? Sepisan apa niki dalane kurang drainase, apa niki jalannya tanahnya yang labil atau muatannya melebihi kapasitas atau karena cuaca atau memang anggarannya yang belum ada. Takon ulik niku. Takon maning nun sewu Pak Lurah ki dalane dalan desa, dalan kecamatan, dalan kabupaten, dalan provinsi, dalan nasional apa dalan bayi. Loh, ngapunten. Beda jalan, beda tugas dan wewenang tanggung jawabnya. Kalau jalan desa berarti tanggung jawabnya Pak Lurah. Jalan desa niku penghubung gerumbul yang satu dengan gerumbul yang lain, berarti tanggung jawabnya Pak Lurah. Tapi kalau jalannya mau nine kabupaten, berarti niku tanggung jawabnya pemerintah daerah Kabupaten Cilacap. Dalane dalan provinsi berarti tanggung jawabnya Pak Gubernur dan Pemprov Jawa Tengah lan sak piturute. Ki udu karena Pak Camat balane nyong belani camate ora. Nyong nek nang panggung kae iki ora urusan karo Pak Camat nyong. Pak Camat melu urunan ora. Maafkan aku ya, Mat. Dados nyuwun pangapunten, hari ini saya maringi pirsa karo masyarakat, Cilacap adalah kabupaten terluas se-Jawa Tengah. Kita punya garis pantai terpanjang se-Jawa Tengah. Dados nggih pantes mawon nek dalane siake sing bosok, sabar disit ya Bu ya. Mengko dirembuk bareng-bareng demo bareng-bareng mengko sabar-sabar. Ya tak ajak demo tapi nganggo bahasa sing sopan. Cocok? Sepakat? Inilah warga Ciparu, semangat dan sopannya luar biasa. Tepuk tangan disit kanggo wong Ciparu. Tenang Mat, persiapan iki nembe pemanasan Mat. Dados ngapunten ingkang kathah. Maaf ya Pak Daramil kalau ini bahasanya asli bahasa Ngapak. Jadi kalau Pak Daramil asli Bandung, abi tiasa bahasa Sunda, Pak Daramil tiasana saalit wungkul. Jadi hapunten pisan basana campur sari ya Pak Daramil hapunten pisan. Soalnya Pak Daramil dari tadi orang ngerti bahasa karunya. Kasian kalau nggak ngerti bahasa tenan naon ya Bu ya. Ayo jenengan ya tok. Lanjut. Agama kita niki agama sederhana. Tapi nek masalah ngibadah niku istimewa, digambarkan saking warga dusun Ciparu kene. Maka kita belajar mensyukuri nikmat sing cilik disit. Kenapa kudu mensyukuri nikmat sing cilik disit? Niki merayu sit nyong kudune ngadeg nang kene apa ya? Nggih. Ora sesek ora. Nggih jane omber, mung niki sepindah kayane sebab panggungnya mandan pating kerembut.
Mas panitia kula saged nyuwun bantuan iki mejane diandhapaken mawon ngapunten. Nggih, nyuwun tulung. Ngapunten ingkang kathah. Nggih, nuwun sewu sekedhap. Niki dipindah mawon rumin. Teng andhap mawon sebelah mriku ngapunten ingkang kathah. Ah, kula mboten nginum iki mengko. Ora nginum jere kadal-udu. Nah, ngaten niku matur nuwun ingkang kathah. Soale niki pancen kula nek ngaji biasane karo playon. Heeh. Nek ana mejane kan angel nggo playon. Nggih leres mriku mohon mboten napa-napa. Jan niki panggunge pating krembut nggih Pak Sarmin nggih. Ditek sebelah kiri mendusule sebelah tengen. Lajeng niki nek ngiri-ngiri biasane kenang sound system, kenang salon kontrol dados akhire monine biasane bengung kados niki mpun top niki sound sisteme volumene ra diti alitaken sekedhik Pak. Ah nggih, wong niki kadar nggone ngaji karo wong secek klobekan niki dados ngapunten ingkang kathah volumene dialitaken. Matur nuwun, sound sisteme mantep, ora mewi dadak ngeden wis metu suarane dhewek malah niki. Mugi-mugi sound sistemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Malam yashkur kolil, lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik, berarti bisa mensyukuri nikmat sing gede. Kanjeng Nabi niku kekasih Allah. Kanjeng Nabi titelnya maksum, bersih dari dosa. Kanjeng Nabi titelnya mahfud, orang mungkin gawe dosa. Tapi Kanjeng Nabi ketika mau makan berdoa Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Bareng-bareng doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak wa qina. Pinter anak-anak. Bapak-bapak batin, ya Allah mumpuni. Tek pilalai nyong maring orang maring sawah. Kacang ijo kedele dadi bubur kabeh. Tek pilalai nyong mangkat ngene ngaji kok malah diwarai do ngarep madang. Hari ini kita mendengar doa mau makan kelihatan sepele. Saking sepelene donga arep mangan, wis gedhe tua arep mangan kelalen ora ndonga. Nggih mboten? Padahal di balik doa mau makan tersimpan andap asor tawadu kita mensyukuri nikmat. Bukti nyata Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkailah kami. Niki unik niki. Nggih contoh sekedap. Niki Kanjeng Nabi ketika berdoa mau makan, Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkailah kami. Kudune secara logika, kula diparingi wedang karo panitia, berarti niki bagiane nyong. Sing nginum nyong, sing diwe wedang nyong, sing menikmati nyong, sing menikmati kesegaran nyong, sing uli manfaat nyong. Kudune ora Allahumma barik lana, tapi Allahumma barik li. Barik nyong. Bisa-bisane dadi Allahumma barik nyong. Nek nanggone ilmu nahwu bab domir bocah mondok, Allahumma barik lana niku mutakalim ma'al ghair. Tapi kudune nek nyong sing nginum dan kemanfaatane nggih nyong pakainya mutakalim wahdah Allahumma barik li karena nyong sing nginum. Tapi ternyata Kanjeng Nabi pakai mutakalim ma'al ghair Allahumma barik lana, berkailah kami. Berarti kan ki wedang ana pabrike, ana pegawe buruhe, ana sing adol wedange, ana sing tuku wedange. Ketika kita mau makan mau minum donga Allahumma barik lana, berarti kita niki ngucap ya Allah berkailah kami,
pabrike uli berkahe, pegawe buruhe uli berkahe, sing adol wedang uli berkahe, sing tuku uli berkahe, sing nyandingna niki Kang Sarmin uli berkahe. Nembe tekan telake nyong ya meluli berkahe kadar telak-telak iki. Ora nelak-nelak nang jenengan. Mu ngarep nginum seteguk air berarti kita pakai beberapa jasa orang. Niki nembe nginum urung segane. Mu ngarep mangan seeplokan sega, seplokan kan mriki? Sami basane seplokan. Ge aja weteng kosong kowe mangan pirang plokan disit kayak gue biasanya ya Bu ya. Mu ngarep mangan seplokan sega niku saking gabah niku beras. Sing ngarep mangan sega ternyata mu ngarep mangan seplokan berarti ana sing nandur, ana sing lemoni, ana sing ngileni banyu, ana sing nampingi galengan, ana sing matun, ana sing daud, ana sing gebyok, ana sing nyelepna, ana sing mesusi, sedurunge dipesusi tapeni, ana sing napeni, ana sing mesusi, ana sing liwet, nganti sing nyandingna pun nek kita arep mangan kok ndonga Allahumma barik lana, ya Allah berkailah kami, berarti sing nandur uli berkahe, sing dadi petani uli berkahe, sing nyelipna uli berkahe, sing liwet uli berkahe, nembe dugi tenggene tutuke kula jenengan didahar seplokan sega mung donga Allahumma barik lana, dongakna sepirang-pirang wong. Artinya Kanjeng Nabi awe ngerti kita niki menungsa biasa mung ngarep mangan sega pakai beberapa jasa, apa maning menikmati bangsa Indonesia sing gedene luar biasa, ngumure wis 80 tahun gone merdeka. Maka kulon jenengan kan pada mikir bahwa bumi bangsa Indonesia, bumi pulau darat ken kangge taat lan tobat, niki bumi Indonesia mboten pareng nggih maksiat. Soale para pahlawan kita nggone duwe jasa memperjuangkan bangsa Indonesia, direwangi toh nyawa, tumetes sing luh dirondepani Bantara, diiyak-iyak Jepang, diiyak-iyak Londo. Maka dulu zaman perjuangan mengangkat senjata, sakniki Indonesia wis merdeka, sing penting bukti lan nyata. Maka tenggene teks Undang-Undang Dasar 1945 dengan sadar sesadar-sadarnya para pahlawan kita mboten nonton rasa sombong. Walaupun beliau sudah berjuang nganti mengorbankan nyawa yang cuma satu-satunya, bahkan mboten sempat menikmati kemerdekaan, tapi para pahlawan kita nggone buka teks UUD 45 atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Kula ulang. Atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Allah, kalau bukan sebab kasih sayangnya Allah, orang mungkin Indonesia nganti 80 tahun wis merdeka. Kenapa? Soalnya secara logika orang masuk akal. Bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda? Jenderal mana sing kendel mu nganggo golok kok nglawan bedile wong Jepang? Takon Pak Dan Ramil nih kok sing ganteng gawa pistol hari ini. Sengganteng-gantengnya Pak Dan Ramil, sehebat-hebatnya Pak Polisi, kok mung disenjatai bambu runcing, orang mungkin sanggup, orang mungkin masuk akal mampu mengalahkan tank-tanknya wong Jepang. Lah kok para pahlawan kita hanya pakai bambu runcing ngalahaken penjajah? Artinya rupanya saking teks Undang-Undang 45, para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing dan lain sebagainya, tapi para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Tepuk tangan disit kok. Ngomong kayak gue angel, gue dadak mikir. Dikira orang mikir nyung. Berarti 17 Agustus 45
niku dirahmati Allah karena digayuh nganggo senjata paling ampuh. Namanya 17 rakaat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Angkane 2 4 4 3 4. Wong lanang bapak-bapak 2 4 4 3 4. Gua jadi pasang. Itu nomor togel. Nomor dipasang. 2 4 4 3 4 senjata paling ampuh 17 rakaat yang digunakan para pahlawan kita ngerayu Gusti Allah. Gene iku ben entuk 17 Agustus. Mulane para pahlawan kita kan mbiyen hebat-hebat. Lho nganggo bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam. Ternyata kiai kita mbiyen zaman perjuangan ana pesawat landa liwat. Para kiai kita mau nganggo sorban, sorbane didongani bismillah Allahu Akbar sabetna maring langit makbet. Pesawatnya tiba. Mending guyu ora ngandel banget kok. Ibune batin mumpun niki korban dongeng kiye. Gara-gara lagu motor mabur njaluk duwite nek ora diwehi sogok. Para pahlawan kita orang nganggo lagu gue, nganggone sorbane Pak Kiai. Nek ora ngandel maning mien nyungurunganan jenengan nggih dereng lair. Ciparu kunci si alas, macane si pirang-pirang. Wong biyen bae kita kok ketekan macan, ora mungkin wedi ketemu macan malah ndonga sumum bukmun sak piturute. Macane melayu terbirit-birit, malah macane sing wedi. Ora ana jaman mien ana menungsa dipangan macan mboten nonton. Saking ampuh tirakate wong biyen. Sale golok kok mengalahkan meriam Belanda ora nyambung karena pahlawan kita direwangi karo tirakat. Wong biyen ahli tirakat. Ibune karo kipasan batin emang wong biyen tok sing tirakat. Mau nyobet tirakat ingko dingin Yusartina. Tirakate wong mien karo tirakate wong siki beda Yusartina. Wong biyen tirakate bersih. Saking bersih tirakate wong mien buka puasa menune ya seanane. Mung seteguk air putih di bawah salat maghrib nembe dahar seanane. Nggone buka penggo nganggo godhokan ganyong, godhokan budin, oyek intil gaplek krekel. Lah wong siki puasa pancen puasa wong siki, tapi nggone buka puasa gragas. Puasa ku kaken syarat. Wis nang omah ben es kelapa sih kepengin cendol. Besi ngidam kepengin dawet. Garim bungkus es campur kepengin tuku bakso wis bungkus batagor besi kepengin seblak. Zaman siki puasa malah kakin syarat. Nek wong biyen tirakate temenanan, salat tahajud bener-bener pure salat tahajud. Nek zaman siki salat tahajud kecampur lumpur. Dak gawe status lagi tahajud nih guys. Mulane dongane kula jenengan karo dongane wong mien beda. Wong mien tirakate bener-bener bening. Aja turu sore kaki ana dewa ngelanglang jagat nyangking bokor kencanane gelendung bersyukur jenengane si urip nang pelosok Celekobekan.
Esiana mbah-mbah sepuh sing ketika nurokna bayi, nurokna putu ditembangi lagu-lagu mocopat. Pada mau copat isine donga. Wong mien arep nimang-nimang anak mapan turu kepenak dirungokna. Tak lelo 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 ledong cep meneng aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Luwes dirungokna ya kepenak. Beda lah bocah zaman sekarang nembangnya apa gara-gara sebotol minuman. Bisane bocah zaman saiki lagune ongke-ongke ongger. Ongke-ongke ongger. Bocah ra turu ora merem malah mendem gue. Zaman mien ngibadahe bening, tirakate bersih, beda karo tirakate wong siki. Mulane maaf mien ora ana rumah sakit, puskesmas jarang, bidan ora ana sedesa bidan siji ora ana mien. Tapi kenang apa wong mien babaran ora ana sing operasi sesar. Nggih mboten? Karena wong mien nun sewune pangapunten ora ana niat bedak-bedakna. Panganane mawon wong mien makanan real food. Real food niku makanan sing bener-bener sehat. Serba digodhog, nah godhogan welo, godhogan gandul. Jamune ya mantep wong mien mulane wong mien umure dawa-dawa. Badane sehat-sehat. Pangrungone jelas maca Quran orang nganggo kaca sambung. Wong mien nyampingan, ngerti nyampingan mboten? Mau nganggo tapi tok blebedan jarit be ayu wong mien. Soalnya apa badane langsing-langsing gara-gara seneng puasa. Siki akeh sing langsing. Mung langsingnya beda, sing lemu ora salah ora apa-apa. Sing penting wong lemu kuwi ngaku aja ora ngaku. Yang jane mangane sethithik. Bisane lemu gara-gara suntik kabeh. Sing penting gelem ngaku gede syukure. Wong mien ora ana sing operasi sesar padahal nggone lairan mung direwangi dukun bayi. Nggih mboten? Tapi dukun bayi mien ana syarate. Dukun bayi adalah wong-wong sing kudu ahli tirakat. Dukun bayi kok ninggal salat, dukun bayi ora seneng puasa, dukun bayi ninggal salat maka dongane tambar. Ngertos donga tambar? Ora mandi. Dongane ora manjur. Soalnya apa? Ninggal syariat. Mulane dukun bayi biasane niku turunan. Sing wong sing ahli ibadah gentur tapane. Soale wong dukun bayi ngrewangi wong babaran dua nyawa dadi taruhan. Nyawane ibune, nyawane sing dibabarna. Mulane anggere ana wong kok mandan babarane angel, dukun bayine ndonga, ya Allah, ki sarti nanggone ngeden mandan angel ya Allah. Tulungan lagi sarti nanggone babaran direwangi sing lancar tur gangsar Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Muring kuwi rasa ngenyek. Walaupun wong min gone ndonga arrahmanirrahim. Ora paseh tapi pasah. Tekulang. Ora paseh tapi pasah. Maca Qur'ane rapati pinter, tapi kan karena ahli tirakat, gentur tapane, seneng puasa, seneng zikir, akhirnya dongane pasah. Babar. Bruah. Bayine lahir sehat, ibune selamat mung didongani Al-Fatihah. Wong mien babaran ora ana sing dijahit. Nggih Bu nggih? Babaran lebar babaran dilepuk-lepukna truk. Apane? Ora usah takok-takokna. Karena mien bar babaran boten dijahit mung dilepuk-lepukna truk.
Maka habis persalinan si ibu batuke dipilih si kunir. Nggih mboten? Uniknya maning sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Nggih mboten? Ki jane ora masuk akal ki jane nggih. Tak ulang. Kan ora dijahit. Mung dilepok-lepok nadok. Lah tapi sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Kowe nek dudu rahmate Gusti Allah ora masuk akal gue cerita kayak gini zaman saiki. Tapi niku kula cerita dukun bayi sing dipilih si kunir batuke biyunge sing garing dalan bayine. Niki kula lagi menjelaskan lah bambu runcing kok mengalahkan meriam Belanda. Kan ora masuk akal. Mulane pantes teng pembukaan UUD 45 atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Nek dudu merga welas ase Gusti Allah ora mungkin garing kowe dalan bayine. Mesti dipilih si kunir batuke. Nglawane teng-teng Jepang. Lah kok para pelawan kita cuman pakai golok, ora masuk akal. Tapi niki kabeh merga rahmate Gusti. Maka hari ini walaupun kita tidak ikut berjuang, tapi kita akan mengisi kemerdekaan. Sebab nopo? Melawan penjajah niku tidak mudah, tapi mengisi kemerdekaan juga susah. Soalnya nopo? Akeh masyarakat Indonesia ngelawan penjajah tidak ikut mengisi kemerdekaan karo berjuang ya ora katut, tapi sekali korupsi geragas nganti kepentut-pentut. Mulane sedurunge lanjut ge, ki nembe pemanasan sing bantu semromong iki ge. Semromong yang ket mau ya Bu ya. Ki sing jenenge nglegeb kayak gege glegeb kayak gege jenenge. Pancen nggih niki sing diwastani anak udan salah mangsa ya gie. Nek bahasa BMKG Badan Meteorologi Geofisika niku kan diwastani kemarau basah. Oh lagi tipas kali Pak Camat, kali Pak Ndaramil. Oh mboten masalah niku lho mboten semromong ora apa-apa Pak Sarmin. Matur nuwun pun nyap-nyapaken kawit awal alhamdulillah. Nganti mung nyolok natok be nganti gemeter nganti kami totolan. Kula paling seneng nek ngaji karo tanggane dhewek nemu bahasa sing warna-warna. Nglegep kuwi nang Temanggung ora nang nglegep. Jangan kang nglegep kami totolan benang kan ora anak. Yakin. Gue nang Cilacap tok bahasa kami totolan. Bahasane kita kayak jan indah banget Bu. Aja dilang-ilang kayak ngene dadi wong abak. Zaman saiki kan nganggo bahasa Indonesia, ya ora masalah sih. Cuma wagu bae wong Cilacap kene pamane nggon Ciparu nganggo bahasa Indonesia. Ih bocah jangan wegik bae. Ya aduh tadi lah. Ya Allah saya grogi sampai kami totolen. Senenge dadi wong Cilacap ya Allah. Kula jan urip nang ndi bae niku oke, karena pikirane kula adalah kula tak belajar pirang-pirang adat dan kebudayaan karena Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Sehingga kula bareng nganti tekan Temanggung karena ternyata saya dapat kultur shock teng mriko. Dari daharan-daharan nang kan orang ngerti kecombrang, Bu. Padahal jangan gandul, jangan kangkung campuri kecombrang. Aduh, nyelakamin. Kan orang bahasa nyelakamin, ana nang kene dok. Wegi kami totolan lah. Bersyukurlah maka sederenge kula lanjut musala kita niki tesi dalam tahap proses renovasi. Maka nun saya kang kathah panjenengan kula pribadi juga diajak kalian panitia untuk nderek bantu pembangunan renovasi musola Rodotul Jannah. Rodotul Jannah nggih leres. Dan nun sewu sangat ibune sangu duit napa mboten? Alhamdulillah nyong ya disanguni barang nang bojone nyong.
Bojone kula wau matur, "Ayang Embeb." Ya karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. Ayang Embeb, mangke mbok konten sedekahan niki tak sangoni. Kula nggih disangoni, tapi sekedap ampun gugupun muter. Ibu panitia ampun gugupun muter. Kotak infaknya naik 1 teng panggung mriki. Monggo. Ampun muter dulu, kotak infaknya jangan muter dulu. Kotak infak naik teng panggung, niki teng pojok lambi coklat yang cocok dan memikat niku asistene kula. Walaupun asistene nyong sing nyemplungna duite, tapi kan duite nyong. Kita kowe ngerti dhisik, bener-bener salah paham. Monggo kotak infaknya dimulai dari saya. Anu, Pak Camat mboten sedekah mboten napa-napa Pak Camat. Kondisi sabar. Saya tahu kok, camat itu gajinya sebulan kan 7 juta ya Pak Camat ya. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Sekedap aja gugupan. Tapi Pak Camat pun ngerogoh dompet, Pak Daramil mesti ya disangoni. Pak Kapolsek, ya nggih sedako Pak Kapolsek. Wong wingi kan nembe lebar tilangan mesti mandanuliake ya. Itu yang namanya jabatan basah kados niku Pak Dan Ramil. Pak Lurah nek ora sedako kebangetan Lur. Apa mau lagi meteng 6 bulan setengah kayak Pak Lurah kayak. Sudah berapa periode Pak Lurah? Oh nembe setunggal, tapi dari senyumnya urung balik modal ge Lurah ge. Melas relok ya sananan. Monggo sak kersane Pak Lurah sedako, jenengan milu rogo dompet. Si orang gak dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk ketemu disarutangi. Tapi nggone sedako Mas Tatok sesuai kemampuan. Kowe sing gelange selengen kowe seleker-leker kowe. Kowe sedako 2000 isin kowe. Wong kalunge bedawane tekan wudel sedako nggo musala 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi maning. Sekedap santai Bu panitia. Niki kotak infake artone dicepeng rin. Dicepeng artone sing nggo sedekah. Lebar dicepeng didongani. Dongane napa? Pokoke hajate panjenengan. Donga ya Allah lantaran sedekah niki. Muga-muga kula sakeluarga badane sing sehat. Sehate wala afiat. Enteng nggone ibadah. Keluargane kula adem ayem tentrem. Usahane lancar. Karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga, karirnya sae, dicemplungaken. Wis pokoke hajate panjenengan. Sing duwe penyakit ya muga-muga lantaran sedekah niki penyakite kula diangkat. Cemplungaken teng kotak infak. Ngaten nggih. Mulane aja 2000, jaluke pirang-pirang kun 2000. Soale niku duit sing dicemplungaken kanggo musala. Selama musolane teh sing ngadeg berdiri nganti tekan dina kiamat kowe musola sebangunane contoh niku duit sedekah jenengan nggo tuku cete nemplok teng musola cete ndonga karo Gusti Allah dengan sesuai hajate panjenengan. Mulane nggone sedekah dilantari donga sing apik. Ngaten nggih. Monggo kotak infake muter Bu panitia sinambi disolawati kali grup rebana. Shallu ala Nabi Muhammad. Dilanjut untuk efisien wekdal. Allah ngendikaaken in ahsantum li anfusikum wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Amin Allahumma. Bu. Bapak nek Sunda ora bapake bapana. Wingi niki rame teng Brebes Pak Daramil, Pak Wakapolsek, Pak Lurah. Ternyata teng Brebes niku wonten warga yang ikut-ikutan karnaval son horeng. Karena bukan budaya kita nggih nun sewu ternyata jatuh saking nginggile sound system dawah bapak-bapak niku janggote ngenangi aspal langsung bek sedok dan mati tekan seprene. Imitasi budaya yang bukan budaya kita. Son horeng itu bukan budaya Indonesia. Niku budayane Prindavan. Ana sing ngomong ngene lah mumpuni tukang ceramah ora usah melu nyentil-nyentil masalah sound horeg. Wong sampeyan ora ana sound system biar ceramah. Ya iyalah. Nek sound ceramah ora nganggo sound system, tukang ceramah malah dadi bakul duren karo montong-montong. Ora ana sound system soalnya sih
Cuma maaf, sound horeg karo sound system niku beda. Sound system pengeras suara, ben suarane kepenak dirungokna, pakai batas maksimal. Tapi nek sound horeg niku melebihi batas maksimal. Dan suarane niku menyebabkan kemadorotan. Ana kaca, jendela pecah, gendeng ambrol. Malah Jawa Timur 25% warganya rutin cek THT, telinga, hidung, tenggorokan dobol kabeh. Dan niki sing nang ngarep son, niki bukan son horeg nggih Bu nggih. Kula mangke niki selawatan bedadaning jenengan pating krembut. Nanti maaf kopok bemelu geter kopoke. Ini bukan son horeg, mawon serone ora patut. Maka sampai maaf kula jenengan karnaval jangan mengimitasi budaya yang bukan budaya kita. Wingi kesugihan viral Kecamatan Kesugihan tetangga kita karnaval niku dengan kreativitas yang tinggi gini ndamel maskot beberapa reklame koyo komodo, biawak, Hanoman, Mbah Semar, anak tikus sak wernane niku dan niku luar biasa sae malah justru kan niki viral. Viral niku karena prestasi. Lah, hari ini kita yang tidak ikut berjuang melawan penjajah, yo mari kita mengisi kemerdekaan dengan ahli ibadah. Kok disyukuri kita semuanya dengan cara ngibadah sing sae, niki namanya mensyukuri nikmat kemerdekaan. Sound sistemnya niki top, monggo disawer dulu Mbak Anta Siti. Sound sistemnya nggo tuku tok, nggo tuku udut. Je sami-sami. Wong lanang kudu cemekel nyambut gawe. Apa jenengan njaluk disawer? Lho, kunyu nang kene ceramah diamplopi apa orane burung ngerti nyung. Dipalak barang. Guyonan nggih Bu nggih. Kula seneng guyonan. Sing penting hari ini wong lanang mbun niku nang desa, mbun nang kota. Walaupun ora dadi PNS, ora dadi tentara, ora dadi polisi, ora dadi lurah, sing penting kerja golek sing halal. Cocok? Cocok? Mengisi kemerdekaan dengan cara hari ini cukup dadi wong selamat kue beja. Tekulang. Ngendikane Allahu yarham al-mahfulah Mbake Khudori Tegal Rejo Magelang. Zaman akhir ora usah neko-neko. Tanggane arep sugih, umahe tingkat 12 yang ngono. Arep tuku truk nganti Alphard ya ora apa-apa. Sing terpenting kita cukup dadi wong selamat kue beja. Anak ora kudu dipaksa ranking 1. Asal gelem ngaji wis beja banget Bu. Jan temenan zaman akhir kayak gini. Orang nang desa nang kota siki bocah niku jan maaf ya. Gara-gara setan gepeng Bu. Gara-gara setan ora masalah nek dina-dina kita gone kembuluke karo setan gepeng wis pancen dadi zamane. Sing penting duwe anak ora tawuran, ora seks bebas, ora mabok-mabokan, ora judi slot, gelem ngaji tok wis beja banget duwe anak model kayak gue. Zaman akhir soalnya. Semana ugi ibu ora usah nuntut wong lanang halal. Nek cara fikih niku halul misli. Saya ulang, halul misli nyambut gawe ki golek sing bersih. Kayak ibaratnya apa ya? Wong mahar. Wong nyambet gawe niku sesuai dengan pengadatan desane. Mahar nggo pengantin wadon niku kan disesuaikan dengan desane. Tidak boleh terlalu mahal dan tidak boleh terlalu murah. Soale nek mahar terlalu mahal, mengko ya desa kunci dadi prawan tua kabeh. Kayak contoh wong tuane ngucap, anak wadonku ki kuliah lho. Ya kuliah yang ngaji. Bareng wis kuliah ngaji gari dadi bidan, ki nek ora 100 juta ora tek lepas ki. Ya kan dadi perawan tua kabeh karena terlalu mahal. Terlalu murah pun enggak boleh. Contoh, kunci mahar rata-rata 5 juta. Berarti wong lanang sing arep ulih wong kunci, nggone maringi mahar karo pengantin wadon tidak boleh terlalu murah dari 5 juta dan tidak boleh terlalu mahal dari 5 juta. Soalnya menawi terlalu murah nangke berefek di dalam rumah tanggane. Soalnya maaf ke, wingi ana rame viral nang Jawa Timur, mahar adalah sebuah linggis.
Walaupun ngapunten nikah niku mahare cuman cincin terbuat dari kawat, nikah sah, maharnya pun sah. Tapi nek terlalu murah, niki berefek gone rumah tangganan ke depannya. Jenenge wong wadon sekali jengkel apa ora sing apa ora ki diodhek kabeh. Jenenge wong wadon. Lah pamaning kok sing lanang mau ngawe mahar, mahare linggis. Sekali agana masalah mesti sing wadon ngucap Pak. Dadi wong lanang ora sak mlithak. Miyen kelingan nggone nglamar nyong nggone nikah kan mahare mung kolor-kolor tok. Sing lanang jawab, pada kolor-kolor tok tapi kan ana linggise. Jenenge wong wadon apa sing ora diodhek. Mulane biyen bojone kula niku pas entuk kula ngene nglamar ngucape kaya iki. Mbak Ustadzah, ngundangi Mbak Ustadzah. Ngapunten kula niki mung santri. Santri benang pondok 11 tahun. Dadi nyong nggih santri kluthuk. Santri gel santri. Lah sing duwe nama kuwi bapake nyong. Dados ngapunten mertone kula sama-sama mubalik juga, ya mubalik nggih dalang. Akhiral kiram Romo Ki Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng merongos iki mantu kiai. Tapi bojone kula bahasane sing gadah nama niku bapake kula. Lah kula niki namung santri. Dados kula nyuwun sepisan panjenengan sing sabar nek pancen kula kali jenengan Allah ridhoni jodoh, jenengan sabar nek kula masalah golet maisyah. Masalah bab nafkah dohir rezeki sing sabar ayo berjuang bareng-bareng. Tak jawab, nggih Mas, kita mulai dari pom bensin. Dari nol. Yang kedua bojone kula ngucap malih, "Lah ngapunten, kula mboten saged ceramah kados jenengan. Ning kula dipun paringi dawuh kali bunyai kula, kali guru-guru kula Ahlul Bait Tegalrejo supados menawi kok ngesuk ana santri kula ken ngopeni santri teng Temanggung kali Magelang mawon. Nyong terus nyandak, oh berarti ki ora ulih maring Cilacap, ora ulih ado-ado sekang Temanggung Magelang. Akhirnya kula ngucap, nggih Mas, saumpami panci jodoh Allah ngridoni kula tak nderek gurune panjenengan. Nek panci jenengan si arek teng Temanggung kali Magelang, ya gawanen nyong maring Temanggung. Tantang sekalian nang nyong pancen. Mulane wong wadon zaman siki ora usah nuntut wong lanang kudu sugih, malah justru maaf ya. Ndek bojo lanang kok ganteng setitik nyekel duit alah metu ngomah malah tukmis. Tak ulang nggih. Dadi walaupun jenengan ndek bojo cilik ireng metekel mung tukang deres karo tukang daud ora masalah, sing penting gelem golet rezeki sing bersih. Cocok kowe Pak tek rewangi nang nyong kowe tek belani nggih nang nyong ning ya sekondure nyong kan kudu netral ora mung belani wong lanang. Sekondure bapak-bapak zaman akhir kados niki ora usah nuntut wong wadon kudu kepriwe. Asal ndek bojo wadon ora geol-geol nang TikTok. Manut karo bojo lanang sayang keluarga is cukup deh wong wadon model kayak gue Pak. Ora usah dituntut sing ayu putih bening langsing glowing lho gelem modali ora. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin, betul? Sing lanang kerja kelalar, keleler, ada ledel, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk. Dina-dina gaweane nang pos kamling. Nyekele kartune Remi karo Ceki. Kok nuntut bojo wadon sing ayu solehah putih bening langsing glowing ya ngana bojo karo bihun. Dina-dina nang pos kamling teplek kasut teplek
bedor. Teplek kenci. Apal kiai dilawan. Wong dinanya kele kartu remi karo ceki kitab toret sing ditata karo digeret. Nuntut bojo wadon sing ayu pinter masak putih menengan. Yang ana bojo karo mejikom. Putih pinter masak menengan meneng-meneng mateng malah. Maka syukuri nikmat sing cilik, mengko ben Gusti Allah maringi nikmat sing gedhe. Allahumma amin. Wong gedhe syukur niku adalah dalam rangka ngilangaken angkuh. Halo. Sebelah kanan assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman seneng kabeh. Alhamdulillah. Wana sing ora keduman, mulane urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Kita hari ini mensyukuri nikmat kemerdekaan. Yang kedua mensyukuri memperingati masuknya bulan Maulid Nabi karena dinten iki dinten Rebo Wekasan. Dinten Rebo terakhir tenggene bulan Safar. Wong pun sami salat sunah mutlak mau. Mas ampun ya Allah berarti pinter-pinter. Salat sunah mutlak 4 rakaat 2 salaman. Betul? Betul. Setiap rakaatnya lebar maca Fatihah, maca surat Al-Kautsar, ina atoena ping 17. Lajeng maca kulhu ping 5. Lajeng maca kok nganging-nganging mawon. Lajeng maca Falak Binas ping sepisan pesepisan. Kados niku wae pun. Alhamdulillah sing dereng mangke lebar ngaji Bu. Tes wonten kesempatan monggo salat sunah mutlak 4 rakaat. Nggih niku 2 salaman. Mangke niki wis dijelasaken. Kersa manggon teng swarga. Ya gelem. Tapi gelem manggon teng neraka. Padha karo nyong. Tapi bareng neraka krungu akeh wong ora gelem manggoni neraka. Neraka yang ngucap, wong Ciparu lenjeh. Ora gelem manggone nanggone nyong ora masalah, tapi tek kowe ngerti kenyong neraka ngesuk ana sing manggoni. Siapa sing manggoni nyong neraka? Pertama, al-mutajabbirin, orang-orang yang memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang al-mutajabbirin memaksakan kehendak? Duitnya pas-pasan tapi senengnya plesir-plesiran. Duitnya rekening garing, dompetnya kering tapi senengnya hiling-hiling. Tahu sebungkus 5.000 ngenyangi 1.500. Berasnya kisat, belanjane tersendat, anak bojor ke rumah tapi rokoknya ora pernah telat. Mutajabbirin memaksakan kehendak. Gayane elit tapi nyaur utang sulit. Nek duwe duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue mangkat wonge. Kerudunge warna apa? Kerudunge warna apa? Warna coklat. Kerudungnya warna coklat. Klambine warna biru. Wongnya nyekel mic. Nambah kali ini ge. Pengajian punya ini gue tumbal. Al-mutajabbirin memaksakan kehendak, kue ingsen-ingsene neraka. Yang kedua neraka ngucap, isen-isene nyo neraka, ya kue al-mutakabbirin, wong-wong sing sombong, wong-wong sing angkuh. Maaf ya, setiap perbuatan dosa niku dimulai dari sifat sombong. Ora usah 5.000, 50.000 wong ngene demo karo nyong, sombong gue. Ngalamat gara-gara es bakul es teh bisa dadi repot. Setiap urusan dosa niku dimulai dari sifat sombong. Ana maning nggih, wong judi, wong ketagihan judi slot, togel niku saking sifat sombong. Ora nana modal ora papalah, esiana sertifikat omah. Kalah maning ora masalah lah, esena gelangi bojone nyong iki. Iki karena ngayem-ayem mati. Wong ngayem-ayem mati juga termasuk wong sombong niku.
Setiap perkara urusan dosa ternyata dimulai dari sifat sombong, termasuk molimo, main, madon, madat, maling, mabok, bisa ngelirik bokonge bojone tanggane. Bahkan islame ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur sing manfaat barokah.